kanca-kanca sapa sing ora kenal karo Arjuna. Arjuna iku tokoh wayang. Aku seneng banget karo Arjuna. Sing njelarani aku seneng karo Arjuna. Panggonane bagus tur alus. Duweni watak sing seneng tetulung marang sapa bae. Gampang welasan Arjuna sangat tampang karo kegandengan lan ketulusan atine. Yen aku tau maca biografine Arjuna lan cerita watak wayang Arjuna. Arjuna sangat tampang karo kegandengan lan ketulusan atine. Mergana akeh dalam gamane gaya omongane karo sangat alus. Arjuna ya wong satriya sing seneng nulung lan hobi bertapa. Arjuna ialah putra dan dari Prabu Pandu Dewa lan Dewi Kunti sing merupakan titisan dari Banhara Indra. Mogana kegandengan Arjuna duweni akeh bojo yaiku Sembrada, Srikandi, Lastari, hingga Dewi Subra. Dari kekayangan pun dia beristri. Dia duwe anak-anak sing ganteng, berjiwa kesatria, berbudi luhur. Senjata andalan sing dideweni Arjuna ikulah keris, ulah geni, panah pasopati, panah sorotama lan keris landa. Sisa kuwi Arjuna lo duwe.